kaya omong sing aneh-aneh nih gue gitu cerita nih sebagian konco-konco ini menangi baca nih kaya apa ini omong sing gak ngerti dianggap apa itu gak waras jadi kalau wonten cerita gitu nalika tahun 92 apa kula pergi haji rombongan keluarga pada minggu di TTP Kalimantan Jalil di way duwe di TTP hep engko duwe iki tukokno minyak wangi nang Mekah tukune iki daerah iki jenenge minyak wangi iki betul nalika teng Mekah kaya bakul dipadosi di toko ne daerah iki jenenge minyak iki kuasane pangeran ketemu sing dodol minyak mau jawabe napa niki sing tuku minyak niki mung Mbah Jalil jadi aneh to nggih. Jadi saya tuku minyak iki mung jenenge Mbah Jalil. Akhirnya ketikane Mbah kula wah aku lagi dipercaya nek Mbah Jalil itu alini Allah. Tidak durung iki gak percaya aku. Jadi kok yo pas nggih. Jadi tokone jenenge apa? Daerahe apa? Jenenge minyake apa? Ketemu wong sing tuku ngomongin apa? Sing tuku minyak iki mung Mbah Jalil. Ceritane iki Mbah Jalil kok teko Mekah kene. Niki disebut apa Abdul Hadro.